biasanya disedekahi bumi lupa dedaharan. Biasanya damel bujeng bahwa ngeten iki. Damel bujeng mboten bahwa. Mboten, mboten apa. Bujeng berarti nyebute sing kenceng. Nyebut napa? Lafat la ilaha illallah. Biasa sandingi bujeng niku wonten kembange 3 boten wijikan niku. Jenengan diparingi kembang. Biasanya kembang telon niku napa? Kembang mawar, kembang kenongo, kembang kantil. Niku ajaran Kanjeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang nyebarke Islam. Filosofi ini pun maksudnya kembang mawar. Menungso niku warna-warna Pak. Kan mriki ngaji sisuk ning kono main. Saiki ngaji sisuk ning kono ngombe. Saiki ngaji sisuk ning kono ning kafe. Menawa lho niki. Warna-warna kembange mawar. Sing nomor loro kembange kenongo, kena ngene, kena ngono. Ning kene saiki ngaji, besok ning kono ngono. Tapi terakhir kembange kantil. Nek wis ngono bali kok kantil ati muning Gusti Allah. Nang ning nang nong dang dang bung. Kok preto, Pak? nang ning ning kono ning kene yo nglakoni elek nglapeni becik ning akhir ndang bung bali Sang Hyang Agung balik ning Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku terakhir berarti bersih manah kula jenengan mono ngersane Gusti Allah.